biasanya Bambang isoan ngopo numpang. Wah, soe. Oke guys, belajar lato-lato guys. Karena sekarang tren lato-lato. Ini dia sekarang waktunya belajar. Ya Mbak Yul, macam benak nih ae panggang ngono ae wing kok. Gak podo no, lha ya kudu podo dewene no. Wes ngono. Lelek sing TikTok kan kae sing ana dengane. Lonteng mesti biru, ini apa ya? Hey guys, belajar lato-lato tren permainan anak kecil. Ini mau bakul ngono kuwi wis dicoba. Nggih. Ya kuwi ape mesti tuku. Apa gunane? Mbak Yuliwi. Tek-tek ngadek kok Mbak Yul. Napa Jokowi zaman biyen wis ngono kuwi zaman. Oke bro, ini jadi dolanannya ada 3, masih beli lagi bro karena kurang. Masa? Ya ya piye to iki kok iso papar nang jajal no? Jadi tukang le ya. Ngopi se. Kayak bro ndelok YouTube kayak mesti. Ndelok YouTube iki. Ndang ditokne no ilmune. Melanteng melanteng ya. Terek tek. Nang Mbak Yul. Ora barbar ning kuat mengga ngono ae. Rekaman terus, rekaman. Iya. Masih iso suwi ya Tuhan. Seimbang gak? Seimbang. Di bawah sih isi no. Melenting loh, mestinya apa ya kok melenting? Ndang Mbak Yun ndang dionekne sik. Pangga mulek ngene lah. Ayo. Oh. Ki pangga ngene terus bae iki suwi iki lek ngene iki. Wes. Kalem ae, tapi kok natap sih. Saya aja kesusu sih, kalem, di kalem nih yo. Munyer wingku. Ya, angkat ini yo. Masalah di lonteng.
Damangian lo. Angel bro tiba dolane cah cilik iki wangel. Latro latro. Jadi bingung dewe bingung jam Pak Yu. Wis tak tutupe oke bro, ini masih belajar ternyata lama dolane cah cilik iki uange bro. Lato-lato tren. Tren, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa videonya di like, comment, share and subscribe to Bonjo channel. Kalau ada iklan jangan di skip. Bae angel bro. Wis sinau sing ngene wis tak rekam neh bro. Mantul. Terus. Terus, cekanek. Gah.